Mangkong mengoncang niti benjang sangat simicil benjang sangat simicil artinya metali wus Manharya werti man Manharya werta medal njaba nitih kreta Dursasana nyadhong wartala. Manharya werti medal jawinite bendi Dursasana nyadhong warti. Man sengunar medal latar nitih dokar Dursasana nyadhong kabuar man. Kados pundi wigatining pasewakan. Yamenten kok sampun bubaran ngawe para Kurawa man. Nadyan kula Kartomarma nyadhong dawuh paman nadyan kula putring pedhanyangan swata nyadhong dawuh paman mangerti ya nggir ari kalungguhan samengko para Pandhawa ya kowe mau arep bendung Kali Serayu yen to para Pandhawa klakon bendung Kali Serayu panguripane para Pandhawa subur makmur ora ana liya ya kuwi mau sing kewirangan para Kurawa. Piye amriye ya kuwi mau para dulur-dulurmu Pandhawa. Ora kakon sembada bendung Kali Serayu. Yen to para Kurawa, Pandhawa isa bendung Kali Serayu. Kukuh bakuh madhep mantep para Pandhawa besok perang Bratayuda. Pandhawa menang Kurawa kalah pramila. Mula kang saka mangkono he ketatno Wadyabala ngombyongi Narendra saka sabrang gempur para Pandhawa dimen ora klakon bendung Kali Serayu lajeng bidal bincang punapa waman waliken sarungmu ya nggir natapa bendis pisan dandan ping loro kumpul ping telu bodol sedika ngestake dawuh paman sang pate sikra hanata paring nyawiji kumala tamyak gumregut lampahe Inarung drapyak watang ngabeke ku malar ngabeke sorak ing gumuruh ayo budal Yo. Hey, no.